Sih pangayoman dalem Gusti. Panglimbang 5 menit dina Kamis Pahing tanggal 2 Oktober taun 2020. Kapethik saka Injil Matius bab 18 ayat 1 tekan ayat 5. Menawa durung titi mangsane ana wae cara dalem Gusti Allah anggone ngayomi umat dalem. Kaya kang nate ndak alami iki. Aku meh wae kesamber sawijining mikrolet kang mlaku ngebut ing pertelon Jalan Bogor, Jalan Veteran, Jalan Bandung, Kutha Malang. Aku nyepeda saka arah kidul arep menggok ngulon Jalan Veteran, nanging ya arep menggok ngalor. Dadi kudu medhot Jalan Veteran. Ndak setitekake dalan saka wetan sepi, kepara ora ana kendaraan siji-siji kang ngener tumuju papanku. Mula aku ya kepenak wae menggok sinambi medhot dalan. Nanging ngerti-ngerti sawijining mikrolet kaya tatit liwat ngarepku. Wush, kinantenan kernete sing misuh-misuh. Atiku kari sak menir. Sakdawane dalan bisaku amung dremimil ngunjukake donga atur panuwun. Aku ora ngerti apa kang dumadi menawa mikrolet mau nenggel sepedaku. Mesti aku mencelat mbuh neng ngendi parane. Awakku bisa wae ngantem wit munggur kang ana taman tengah dalan kembar kuwi, nanging bisa wae mencelat ketuk kuburan pahlawan kang ora adoh saka kuno. Ing prastawa liya, aku diboncengake Buder Viani numpak sepeda motor saka arah Jalan Abu Bakar Ali tumuju Jalan Mataram Ngayogyakarta. Dumadakan saka arah dalan stasiun Tugu keprungu sepeda motor nyendur-nyendur kesusul swara grubyak. Wah, iki ana kecelakaan iki batinku. Ra ngerti sing nemahe kecelakaan jebul sepeda motor sing ndak tumpaki. Sepeda motorku ditabrak saka mburi dening sepeda motor sing nyendur-nyendur mau saengga kedudul mangarep njur glimpang. Dene sepeda motor sing nyendur-nyendur mau glimpang nengen. Anae kahananku isih ngadeg kejejer ditinggal sepedaku melayu mengarep. Kagayutake karo wasan dina iki, aku njupuk sawijining dudutan menawa kaslametanku ing prastawa loro kang ndak aturake dumadi jalaran sih pangayoman dalem Gusti Allah kang Maha Welas. Tanpa sapangertiku panjenengane ngutus malaikat dalem momong sak laku jelantraku kalebu rikala aku lagi nganakake andon laku. Ing prastawa cecala malaikat wamomongku madeg tameng utawa beteng ing antarane aku karo mikrolet sing meh nguntapake nyawaku saengga aku slamet utawa njaga awakku saengga ora tatu apa meneh bret sithik-sithik. Aku dadi eling isine Mazmur 90-91 kang unine awit Gusti Allah bakal ngutus malaikat dalem kanggo ngayomi kowe menyang endi wae kowe andon laku. Emane margo ora katon aku asring nglalekake malaikat pamomongku sarta ora ngunjukake atur panuwun wit labuhane ngayomi aku. Para tresna pelam kinasih pengetan malaikat pamomong dina iki ngelingake awake dhewe kabeh marang sih tresna dalem Gusti Allah kang marga sih tresna dalem mau panjenengane ngutus para malaikat mligine malaikat pamomong kanggo njangkung njaga ngawat-awati nuntun uga mesthekake kaslametan urip kita. Prayoga kita muji syukur mring Allah Pangeran awit sih katresnan dalem mau uga tansah eling lan ngunjukake atur panuwun mring kabecikan malaikat pamomong kita. Suwawi sami munjuk kunjing asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Malaikat Allah ingkang dados pamomong kawula, kula ngaturaken agunging panuwun awit saking pangreksa pepadang panjangkung pangayoman sarta panuntun panjenengan dumateng kawula. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados sing mula buka sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.